Pi, pedae tak seling. Yo. Maksudnya kok metu gas. Mi, tak nang Pak RT sih. Assalamualaikum. Ya saya ono Pak RT. Kalau paling di pos kono paling. Kamu turun ngamuk. Oh, mati cukup loro rek. Suket iki lek gak dicukuki ngene ya menghambat pertumbuhan iki jenenge. Nek bersih ini kan apik ah. RT beneran iki. Cocok iki. RT. Tekan di Walum. Pengen ngomong aku. Ono perlu apa Walum? Ono apa, Pak? Nggak perlu aku. Ono perlu apa Walum? Dungaren sampean iki. Perusahaan proyek. Saman lek nyantai, lek gelem tapi lo yo. Proyek apa iki Walum? Ngarep galvalum nang kafe. Saman lek ono bolo enak sampean. Tapi kudu cepet iki ngarepe. Paling gak 2 dino kudu mari. Harapan Galvalum. Kira-kira piro ukurane Walum? 6 kali 6, dhuwure 3 meter. Gas ta? Oke. Sing penting iku kan pencairannya apa lo? Deal ya. Deal. Deal. Heeh. Nek iso kudu ndang mari gua. Siap, heeh. Nek iso saiki. Oke. Nek gak iso kok bengi ya gak apa-apa. Siap. Pokoknya 2 hari santai, oke? Sip. Heeh. Wis deal. Tak balik siapa ya? Ya Pak Lum. Saya Pak Lum. Kemana, Pak? Regane opo? Wis kok wis ketemu. Oh ngono ta. Sing penting kok sampean teko, engko tak Sherlock sampean. Oke. Terserah golek bareng sapa ae wis. Yo Kita awasi. Mari kita golek bareng aku. Yo, engko pengen tak awasi sampean yo. Oke. Ya Pak Lum. Tanteni yo Sherlock yo. Oke, siap. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Ono rezeki Walum rek. Yo ngene iki lho. Jenenge rezeki tak terduga yo ngene iki. Tapi ngejak sopo yo, arek-arek repot kabeh. Ilmi ndak kira iso kamling. Omane kok bengi lah kampunge yo opo terus. Oh. Ibu iso iki ya wis tak golekane pek nomo ketemu ya. Ono di endi arek ku yo. Coba nang ngene masjid ae lah. Oh, mama. Ciprak dan sembarang. Seneng, bojoku seneng pasti nih. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Gitu aku. Yai, pamit. Paham, berarti saya salah. Sepedane gak dilebokno. Iya, oh lali. Kan dhek njaba ta? Kate makan maling ta? Tuku ku larang-larang dadi. Ayo lebokno sik.
ngawur kon niku. Apa sih, Pi? Ngamuk mana? Lah aku ngelupi kon ki opo sih? Apa sih gudong-gudong bareng sih? Makane aja ngamukan. Loro. Kan apa gudong-gudong kan iki aku ngelu tanggung jawab kon. Kok tak temui wis. Apa? Melu nang kafe. Temen ta iki, kok ojo ngarai aku bad mood lo. Enggak, enak-enak. Awas Ya. yo. Ya wis. Eling zaman nom-noman biyen kuwi. Iya, ya wis, aku tak masak sih. Ah, tak terus ya, awan-awan kesel. Wah, beneran niku. Oh, RT, keterangan di RT. pateno sih, Bu. Aku ono perlu nih iki. Aduh. Untung awakmu ndek kene. Nglapo kon sirami iku? Cek kabel duk Pak RT. Oh, ya mesisan. Bu, bersih kabeh, Bu. Marisan kan disirami tok mau. Waren cakang awakmu. Ini iki pemuda. Cek ono anune yo. Cek opo jenenge cek berguna yo. Ya, Hei. Kon kegiatan apa saiki? yo ngene-ngene iki wis Pak RT. Santai. Oh, ngene wis, Bu. Lek santai. Kon mari kene mulya ya Salino. Mari ki melok aku ono garapan proyek masang kanopi. Masuk. Jam piro acarae? Mari magrib, Bu. Lah terus awakmu golek si jingkas wis. Engko budale bareng ambek aku yo. Tak susul wis. Siap. Yo wis, Bu, laksanakan perintah. Siap, lanjutkan. Ngene-ngene cuaka ngasih arek do alah. Ngono yo dimusuh ya mbek Pak Alum. Wis tak sembayang sik wis. Bran, nanti kon. Ya, ya. Kok itu masih cas ah? Ya kono macul. Iya toh? Ya, Yos, ngoten nanti. nang masjid. Yos. Wah, icus saya kurek. Cus, woi. Woi, cus. Apa kok? Wah, ngono. Ono harapan. Harapan apa? Marip. Berangkat nanti. Garap kanopi. Udan deh. Yo wis, ayo. Kita nonton nang cepat. aku yo. Wah, ini saya, cepat. Wis, ayo.